Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadrotil muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh bini sepuh ingkang kenal bekti dipun sepuhaken wonten ing Desa Mojodemak, Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Demak. Oke, ingkang kula hormati instansi para kepemerintahan baik sipil TNI atau yang mewakilinya, Bapak Babinsa, Babinkam Timnas Kecamatan Wonosalam, wabil khusus aparat kepemerintahan Desa Mojodemak, panjenenganipun Bopo Lurah. Sinten namine? Bapak Joko Siswanto. Anggrejah Joko ya siswa terus. Awet nom ya, Pak. Lan niki sedaya sapa ngombe staf-stafipun, Bapak BPD, Bapak Lurah, Pak Kamituwa, Pak Bayan, Pak RT, Pak Keserah, Mbah Mutin, lan gustiyo tokoh masyarakat Desa Mojodemak, Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Demak. Lan niki ingkang mengkugati jamaah Jamiah Dzikir Shalawat Kubra kawula sumanget Desa Mojodemak ingkang kula dherekaken nopo ingkang dados niatipun boten sanes kita sedaya mahormat wontenipun pengajian umum dalam rangka khol sesepuh Desa Mojodemak dan haflah akhirusanah rutinan ngaji malam Jumat. Lan ugi ingkang sami hadir para Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang dereng haji, dereng hajah, sedaya calon haji, calon hajah. Sedaya kemawon mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala fi dini wa dunya hatta ila akhirah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niki tak rasa-rasake kula nak kursinan tok ora ana mejane kok kaya ape disunati nggih. Saklamine putih sarunge batik kan pantes zaman kuno ape disunati. Nah, iki nak ana mejane ya meja. Ampun meja niku mejane Mbah Yai lho. Alhamdulillah panas-panas ibu-ibu nengisor wit gedang. Mugi-mugi atine tentrem, pikirane jembar, jekine padang. Kanthi barokah silaturahim ing siang punika kanthi niat ingkang sae, panggenan ingkang sae, tujuan ingkang sae, ingkunge tokok meja ya langkung sae. Ya kena, kena. Wis dianggap kiai mremo ya ora apa-apa. Nah, klopone sisan gorene. Tegane, tegane kene. Lah wong namine Mojodemak niku nyuwun sewu. Tasih keturunan Mojo Pait, Mojodemak. Mojodemak tasih keturunan Mojo Pait. Napa malih Mojodemak niki derek wilayah Kesultanan Demak bin engkang asma lho patah sapa ana jeneng Fatah ki bakul kayu ana bakul telo ya ana Raden Abdul Fatah niki putrane Brawi Jaya Kerta Kerta sampean ki memang orang ngerti apa memang orang krungu to jajane niki mireng mboten Brawijaya sing nomor 5 namine Kertabu. Garek neruske moh Kertabu. Hah? Kok bunga-bunga? Kertabumi. Nggih mangke sithik-sithik mangke kula terangke lah, mosok wong Demak ora arti Demak. Kula sing wong Pati mau napal Demak, tapi mbae kula king Demak. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah mugi-mugi pepanggan yang siang punika kanti niat silaturahim panggilan ingkang saya niat ingkang saya tujuan ingkang saya mugi kita sedaya sak keturunan kita sak anak putu kita katulis dari golongan keluarga ingkang saya amin Allahumma saya pikirane saya atine saya keluargane saya rezekine saya pergaulane saya kampunge saya desane amin Allahumma katite ing siang punika kula lan panjenengan tasih pinaringan keselamatan
kabagas warasan kajembaran kanikmatan panggihan menika mugi dados donga desa Maja Demak diparingi selamat saking bala, selamat saking fitnah, selamat saking poncoboyo, dipun paringi selamat saking perpecahan. Amin Allahumma. Mugi sedaya ingkang sami hadir kanugrahan gangsar oleh podo lirung ilmu pinaringan lantur anggone podo golek sandanglan, golek sandanglan. Hasbunallah wa ni'mal wa ni'mal nasir, hasbunallah ni'mal maula sir, hasbunallah حسبنا الله ونعم الوكيل حسب ونعم الوكيل ونعم الناصر حسبنا الله فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم عزيز كاف قوي لطيف. Mugi rezekine kang sami hadir diparingi lumitu barokah sak anak putu. Amin Allahumma, amin Allahumma ya rabbal. Salawat ma'asalam ingkang sampun kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan ugi kaaturaken dhateng putra keluarga lan ugi para sahabat penerus seperjuangan agami Islam ingkang dherekake akidah ahlu sunnah wal jamaah teng Indonesia duwe omah gedhi namine Nahdlatul, Nahdlatul Ulama, omahe para ulama gede banget. Teng mriki satunggaling sejarah engkang mempertahankan awal akidah ahlu sunnah wal jamaah niku asmane Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Sayyid Ahmad Al-Muhajir niki urutan saking Kanjeng Nabi, niki dawah urutan kaping sedoso. Tapi ono siji peristiwa krono saat niku Irak terjadi muncul-muncul perbedaan senengane bid'ah-bid'ah ke ngirik musrik ke ora beda teng Indonesia saat niki enten nggih. Kaya ngeten iki dibid'ah-bid'ah ke kaya ngeten-ngeten jare ora ono manfaate. Jare kula niki manfaate ageng niki Pak Lurah. Sebab nopo? Bisane menungso do setanen niku wetenge ngeleh. Gawian kangelan golek rezeki angel. Akhire nafsu ora kuat ngempet, goro gak kuat ngempet akhire emo. Nak wis emosi seneng tukaran sing ora hae dirayah nggih napa mboten. Krana al-ghadabu minasyai, berarti wong kakean nesu iku kelakuane sampean do nanti nesu mboten. Ayo kala-kala ngrasake dadi setan barangi priye ngoten lah. Wong menungsa urip kok. Gini apa badan? Kena jengkel, kena nesu, ini aja punjul telung. Nah, wis telung dino sadar rukun meneh, apik maneh, kumpul maneh. Jengkel wajar, wong kulo diamuk bojo kulo, kulo nggih jengkel. Telung dino ora tak sanding ora apa. Dalane nganggur. Dalane niki lho Bu arep ngomong, nggih kula jarke kala-kala wong wedok iki nak dituruti terus ya Allah, wong lanang dingkuk-ngkuk rumangsane kaya kapok. Sebab wong wedok iki kabeh wong lanang dadi nasib duwe ya ditageh, ora duwe ya di kuwi wong lanang. Enak wong wedok nyuwun sewu kabeh njaluk breg ning metune kaya kran kesumpet. Suwiti sithik nu kadang-kadang etok-etok ora roh ora etok-etok apa ya subhanallah. Tapi muga-muga ibu-ibu mriki mboten nggih. Mboten nggih. Nggih, sebab tak tingali kok doa ahli basa kabeh karo garwane nggih. Doa basa. Basa mboten? Mboten. Sampeyan ora manfaat ambok rewangi sampean klesetan ngaji ning ison gedang ngeten iki lho. Nek sampean kok tekan ngomah ora basa karo bojo sampean ora manfaat.
Saestu niku. Mulake king mriki mangke basa nggih. Niku manfaat. Sing kaping kalih nrimo. Syukur sing lanang duwe kaya alhamdulillah. Urung tok kaya ya alhamdulillah. Wong wedok iki nak duwe bojo wong lanang melarat. Syukur wong ahli swarga. Ngoten aja mbok ayo-ayo gelis mati. Mulake Joko Prawan Rondo Duda. Hitungan penelitian ning donya sing paling kathah niki Rondo. Mulake niki lho. Kula njaluk anak-anak kula mriki niku selametan niki. Niki namine godhong. Godhong suruh. Nak cara nganten ke ditaleni gitu. Ditaleni terus sing wedok balang sing lanang balang sing wedok. Ngeten iki mriki enten mboten? Ngeten niku karepe napa? Aja meneh sampean juru rias era mudeng. Niki diuncalke sing lanang, wet sing lanang nguncalke sedok wet suruh ayo dongang sukaweruh wong dadi nganten anyar iki wis duwe tanggung jawab dhewe. Karepe ngoten ora kok suruh kesusu selak weruh niku mboten. Nggih ngangsu kaweruh. Lah termasuk siang niki ngangsu kaweruh. Biasane nek kula ngaji mriku-mriku ngoten kepedange kiai ini ditokno ngeten iki ya nggawa nampan. Lah iki kok dicangking kaya bakul es. Iki panitane iki ndelok apa ora? Ya sopan-sopan sithik senajan sing mbok tekano ki dukun lah ya ngono ta ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pokoke sing penting gar Pak Lurah iso guyu kula yakin rakyate melu seneng. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhiripun Ayd Ahmad Muhajir menika Sayyid Ahmad mempertahankan akidah Ahlussunnah piyambake hijrah dari Irak menuju ke Hadramaut Yaman. Mulake disebutke ya dari mana kok sedaya dari ya tarim ya tarim ana mara kapal mara auro kapal ora apa-apa vokal iki dunia serba bisa bapakmu toh ngene iki dalang apa buka sih oh iki mesti dalang tapi teruske. Oh, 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 betapa besar rasa hati. Ayo taboi sabra. Ayo taboi pamu aku tak ogleng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Donya niku irama nggih, Bu. Donya niku irama, sampean selawatan betah pengajian suwengi sebab ana lagune, ora kok lugu lagu haram. Kita baca Quran haram dilakukan, haram pakai irama mumet. Wong selawatan kok ana lagune, sholatullah salamullah. Ala tuha Rasulillah. Sholatullah salamullah la yasin habibillah, mulai-mulai. Lha nggih napa ten? Kerasan sebab ana irama iki delok engka salat tarawih. Wene iki salat tarawih iki sing dipasno iki ora perkara fasih khusuke salat to gak. Cepet-cepetan. Ya terus imane rasa nggo lagu bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Makmum kok ya amin. Ya dilagokke irama bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Ini ku ya irama, amin irama jajal, amin. Orang no irama ni, wong omah-omah ya kudu ono ira. Termasuk acara kirim doa itu ngangge irama. Bubur abang putih, jika lo cicinang, memang lo bapak ragam tak kongkon, duitmu angel.
Angin kayak gampang. Ono sing nemplek. Iki abang apa coklat iki? Bubur abang iki gula aren iki lho. Iki metune kok ireng-ireng. Wong Jawa iki terkenale bubur abang. Abang putih. Ngoten niku sampean ngerti maksude, Bu? Kenapa bubur abang sepiring, bubur putih kok mung sak tutulan tok? Iki janjane iki ngelingke anane menungso. Ora bakal ana menungso nek ora ana getih abang karo getih putih. Getih putih sithik niki wae Pak Lurah, sing getih abang dawa iki wae Bu Lurah. Bu Lurah itu ki mboten? Mboten. Iki ngenani masalah bab urip. Riyen wong Jawa didalili cara Arab ora mudeng, nggih napa mboten? Dijak ngomong bahasa Arab ya ora mudeng, bisane wong Jawa mudeng niki dalil tafaulan, dalil haliyah sing diwujudke para wali. Mula Demak niku dunguri-nguri niki. Kula wingi teng Krajan Boga. Teng pundi mawon kula teng Demak, teng pundi mawon sak liyane Demak. Kula nyuwun ngenten niki. Nek ora ana niki gak usah nekake tikus piti, sebab tikus piti kendel tekung Turino iki nembe teng mriki niki. Mumpun ping kalih niki. Ana tikus kok metu Turino. Biasane tikus metune bengi. Lah muga-muga tikus dihormati slametan kaya ngeten iki, sing tani barokah tanine, sing dagang ya barokah daginge. Nggih napa mboten? Sing dadi PNS barokah PNS, sing durung diangkat sabar sawantara. Mengko insyaallah ya ngenteni diangkat. Ya ngerti amin mbok kapan? Berkah kampung lan desane. Sebab koyok ngeten iki nyuwun sewu dadi donga dadi paseksen, akhire bumine seneng, iki makhluke ya melu seneng. Niki tradisi sing ora iso diwal-uwal. Mulake getih abang getih mbokku, getih putih sak sendok getih bapakku. Mula sing duwe getih putih niku bapak, kala-kala metune pendak karep ngoten nembe metu. Nek mboten karep mboten saged metu. Paham mboten? Ngaji ngeten iki paham. Oh judule khol kirim donga, ana kirim donga ora tutuk, ya ana yaene ya ora ana donga bali. Tahlilan ya paling rampung terus sing bali dhewe-dhewe nggawa berkat. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Berarti anane bubur abang putih ora ana urip ning donya nek ora ana bapak karo ibu. Mula dawuh Kanjeng Nabi, laisa minna malam yarham sogirona walam yuwakir kabirona. Al hadis niki dawuh Rasulullah. Kanjeng Nabi matur, aku gak bakal dadi koncone, gak bakal dadi balane yen enek wong tuwa gak duwe welas karo anak. Nak ana anak ora mulyake wong tuwa, niki gak bakal cedak karo Kanjeng Nabi. Saman gak duwe welas kali anak, Bu? Kira-kira anak anakmu bener kono mbok slentiki, mbok tutuki, apa mbok kandhani? Kadang-kadang do gregetno anak bener sithik tutuki, padahal bocah pinter iku ora perkara kurang tutukan. Kaya wong kuno baterai melip-melip ya ora tukokno baterai, malah baterai digedhog-gedhog. Kadang-kadang awan-awan baterene dicopot dipeme. Lha iki rumangsane piye? Sinyal ngeten iki nyuwun sewu. Sehebat apapun HP, mboten wonten sinyale ora iso gawe hubungan. Lah sinyale anak entuk hidayah karo Allah sebab entuk ridone wong tu, wong tuwa. Mula tukul sing jenenge klapa ijo, klapa kuning. Klapa ijo iki segara, dadi wong nyekeli agama sing negara. Dadi wong Islam aja kakean nesunan, aja gampang kecentokan. Sing jenenge banyu negara, banyu segara, nyuwun sewu, ketekak batang ya tetep asin, ketrak gelah-gelah banyu udan ya tetep. Mula dadi wong NU kuwi aja nesunan, aja getunan, aja mutungan, ya aja alem aleman. Maksude klapa ijo. Kuning niki negara. Kenapa kok kuning negara? Sebab kuning niki nggambarake isine donya sak isine. Sampeyan ki ngalor ngidul ngetan ngulon, sing mbok pangan warna ijo, warna ireng, warna putih, tetep metune ya warnane. Paham ora ngeten niki? Oh paham, alhamdulillah. Mulake nak wis nyekeli agama aja do lali melu nyelametke nego. Allahumma shalli ala Muhammad.
Niki lelagone nak mbok terusno ngajine ra rampung iki lho jam 4:30. Jamnya sama jam pinten? Jammu jam pira le? Jam 4. Jamku kok jam 4:30 punjul. Tak cepet nomen geles rampung. Lagi ono kiai kok malah diteri buah, diteri rokok. Iki janjane kate jagong apa? Lagi mbok teri buah kaya ngene. Oh iya, aku ngerti karepmu. Ngerti-ngerti karepmu. Gak ono plastik. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngertos nggih, ana agama jembaro kaya banyu sego. Ning nak negara ad-dunya daru man la darula. Donya niki panggonane wong sing ora duwe panggonan. Donya iki omahe wong sing ora duwe omah. Donya iki desane wong sing ora duwe desa. Donya iki omahe wong sing ora duwe omah, kampunge wong sing ora duwe kampung. Bahasa ngeten iki sampean paham mboten? Niki dawuh Kanjeng Nabi, ad-dunya daru man la darula. Dunia iki panggonane wong sing gak duwe panggonan, desane wong sing ora duwe desa, kampunge wong sing ora duwe kampung, omahe wong sing ora duwe omah. Maksude hadis niki jebul-jebul urip niku gentenan. Giliran asale anak terus dadi bapak. Bar dadi bapak terus dadi simbah. Bar dadi simbah terus dicelok bu. Kenapa kok buyut? Apa-apa wis buyuten. Terus ora suwe bakale mlebu lawang ciut jenenge cepu, cepuri. Mangke nek wis bar buyut terus canggah bar canggah terus wareng bar wareng terus utek-utek. Bar utek-utek siwur terus petarangan. Bodol bar petarangan bodol terus gedebok bosok. Mulake kenapa wayang kae nak nyeblokke wayang kok didokok ning debok? Sebab niku debok niki gambarke bumine wayang. Berarti kula sampean kabeh iki urip mung mikirke donya, lali akhirate, uripmu besok bakal bosok kaya deb ora dukul. Paham, Bu? Paham ya? Paham. Nah, wis paham nah, ya mulai ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Aku takok ibu-ibu wae. Niki napa, Bu? Napa? Ndok, telur nggih. Digodhog mateng didahar enak mboten? Enak suwe apa sedelok? Sedelok. Berarti nek wong mung nuruti enak ning donya mung sedelok. Tak tutuk, tak wae brambang, tak wae uyah, tak wae micin bumbu sithik-sithik tak dadar esuk-esuk gawe sarapan enak mboten? Enak suwe apa sedelok? Berarti enak neng dunya mung sedih. Bisa nendok iki awet di kapak no. Disai go mulai. Bisa nendok niki awet diteteske. Nah diteteske bakal metu anak. Mula wong urip berkah ning donya siji, nek ana wong tuwa diwelas karo anak gelem ngajak ngibadah, gelem nyekolahke, gelem mondokke. Mula wong lanang dituntut golek ngelmu sing supaya wong lanang iso ngandani sing wedok. Sing wedok dituntut golek ngelmu supaya wong wedok iso didik karo anak. Anak diperintah dididik kon golek ngelmu men iso ndongakno wong tu. Sebab suwargane wong wedok nenggone wong la. Suwargane wong lanang nenggone wong. Wong wedok ombulet na. Suwargane wong lanang nenggone wong tu. Wong tuane mulo boso nak kepingin ketemu suwargo. Ngera boso ya mbu. Ngeten iki cetam beten. Iya nak diteteske berarti netes dadi anak. Dadi sampean aja mung golek enake dikayani anak, untuk kiriman anak, tapi anakmu mbuh ngibadah mbuh ora gak sama nurusi, bahaya. Benjing sampean ora nanggone padha karo wong wis tekan umur kok ora gelem bojo. Lamun besok urip ning swarga ya sake wong dhewean. Ha ning donya bojo, aja kok wedi wis cedhak wis tekan umur ora wani bojo. Wedi ora iso ngayani, wedi ora ono sing dikerjani nek dibojo lak ono sing dikerjani ta.
Lah iya kok engko ora ana kerjaan dhewe ngene lho. Aja ngilangi kuasaane Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangke nek wis cetha bab donya kaya ngeten iki gentenan, kula sampean kabeh digambarake lan diwujudake dawuh Allah. Sing Allah niku aweh dawuh wallahu yuhibbul muhsinin. Allah niku seneng wong apik. Apik pikirane, apik atine. Wong nak apik pikirane, apik atine, metune ucapan ya apik. Apik bojone, apik anake, apik pergaulane, insyaallah rezekine ya melu melu apik. Elek pikirane, elek atine, ya elek ucapane, bojone elek sisan. Metu anak-anak ya tambah elek pok ping. Rezekine ya tetep melu elek. Mula apik orane desa. Kula bingung teng mriki niku. Gendok niku tak goleki mboten enten. Sing ana mojo demak ning gendok niki mboten enten. Lambuh perdataane piye dhisik kuwi kok sampe ora ana gendok ditulis nang negara iki gak ana. Nek dontok jatah kok ora gendok kene. Wong gendok niki artine nemplek kok. Berarti nene nemplek mojo mojo demak. Lah saiki nemplek mojo demak ora bakal ana nek ora ana gendok. Lah nek kene ana mbah kelontong besi tapi siji ana gentong, ngendi gentonge? Eh? Desane apa kampunge? Yo gendok. Eh? Lom. Ngelom. Ngelom. Ngelom artinya apa? Jereh. Lom aku, rawani aku, lom, atiku lom atiku. Jereh. Lah pisane ora jereh, gentong diiseni. Sebab teng mriki niki nyuwun sewu. Kula mboten ngukrik-ngukrik sejarah mboten, tapi mriki prihatine Joko Joko sing ngombe dawet sinten? Joko cilikane jenenge sinten? Wong mriki niku alas gerotan riyen. Ora terus ngeten niki mboten alas. Digawe prihatin Joko Tingkir karepet krana anak pengging. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhire timpek mantu kali Sultan Treng Gono mulut darani Mbah Kelontong Wesi niku sebab niki santri murid kinasih saking Kanjeng Sunan Kali Joko diarek-areke trah mangke dugi Joko Tarub ngoten lho. Mulake tukule jambu jam iki wektu mbu. Napa mbu? Bungah, wong anggap wis tekan wektune bungah-bungah. Aku kudu watuk iki mung ngombe apa ya. Mau entokmu kurang nganu ya, kurang empuk teh Mas Ayu. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa bapak capek mati ya, Le? Aku ora ketok ngerti kowe-kowe. Mati susahe ya. Tugas sisa akeh mbok amini mati piye lho iki. Lagi apa? Apa nek? Oh. Jadi padha-padha banyu niki dadi larang gara-gara wadahe lho, Bu. Nggih mboten? Sampeyan iki lho nyuwun sewu. Jiko banyu sak gelas kok ngentong sampeyan. Sampeyan dol nang ngarep omah, ora ono sing tawa. Tapi nak ngeten iki mesti dadi diparani gara-gara Bu. Bung bungkus kok bungah. Bung bungkus. Allahumma shalli ala Muhammad. Mulai Sayyid Ahmad Al-Muhajir akhir hijrah wonten ing Yaman muncul lagi ulama fukoha aulia sampai akhirnya tersebar di seluruh dunia mulai Indonesia niki melu kesawaban sebab medune Sayyid Al-Muhajir niki dugi ngantos Syekh Sayyid Jamaluddin Husain Kubra sing terkenal Syekh Jumadil Kubra. Kena bapak ngatek watake watuke ilang. Lah Syekh Jumadil Kubra niki gadah putra namine Zainul Barokat. Sayyid Zainul Barokat gadah dulur tuwa namine Sayyid Maulana Ishaq.
Maulana Iskak niki bapake ramane Raden Paku terkenal Arden Ainul Yakin ingkang kondang ngaloko kasebut nami Sunan Giri. Maulana Iskak gadah kadang sepuh namine Ibrahim Asmoro kon. La Zainul Barokat niki nurunake Maulana Ibrahim. Maulana Ibrahim nukolake Sayyid Ibrahim terkenale Joko. Kok Joko Tingkir? Joko Tarub Ki Ageng Tarub. Ki Ageng Tarub, Joko Tarub niku asline namine Sayyid Ib. Nikah entuk widodari gadah garwa. Terus mutra anak telu sing barep jenenge Nawangsih, duwe adi namine Nawangsasi, duwe adi malih namine Nawangwulan. Sing Nawangsasi kanikahake kalih Bundan Kejawen Lembu Peteng, putra Brawijaya tunggal bapak seje ibu kalau Raden Fatah. Namine Ibu Wandan Kuning. Mbah sampan paham, mbah sampan ora paham, tetep tak unekno sebab iki yang yuyute kula sampeyan men ora do kepaten obor. Lajeng teng mriki niki lah Bondan Kejawen nikah kali Dewi Nawangsih nggadah putra mbarep namine Ki Ageng Getas Pandhawa Ngrobogan. Terkenal zaman semonten namine Ki Ageng Kentos Pak Lurah. Ki Ageng Kentos. Ki Ageng Getas Pandhawa nglahirake putra terkenal Syekh Abdurrahman, terkenal sing nyekel bledek namine Ki Ageng Sela. Saman do sila toh niki? Do sela. Muga-muga ora disambre bledek nang kursi-kursi mbuh aku ora mudeng aku. Ngene iki mbok yo sing lanang do sila sing wedok do ning kursi. Ngoten niku purun mboten sampean. Ora sop. Ora sopan. Tetep sing lingih kursi wong la wong wedok ngladeni suwar suwarga. Kira-kira bojomu nak pas gak aweh kaya ngoten niku sampean nggih mesem napa sak walike, Bu? Hah? Oh, merengut. Nak mesem gandengane seneng, nak merengut gandengane nesu. Mulake kadang-kadang menungso ya kadang iso dadi malaikat ya iso dadi setan. Ning aja do pengin dadi malaikat, aja do pengin dadi setan, dadi ya menungso. Sebab menungso niku duwe akal iso nggawa mikir, duwe ati iso kanggo zikir. Mula ditembangke sluku-sluku bathoke ela sira mau menyang leh olehe payung mak jenthi telolo. Wong mati ora yen obah medeni mumpung ije urip goleko duit. Mula tentreme ati zikir, jembare akal niku ilmu, padange donya niki napa Bu? Niki napa Mbak? Driji to mata duwiten ngene kok duit iki duit apa iki driji padange donya iki du. Ning ora sithik wong peteng perkara duit. Wong cilik ki nantuk duit ki mripate padhang nggih mboten? Nggih, tapi kenapa zaman saiki wong gedhe-gedhe dhuwur kana kae lho, doroh duit kok malah mripate do merem. Madha korupsi saenake. Teng mriki nggih wonten PKH. Nggih wonten BLT. Sing tok seneng sing ora entuk. Sing ora entuk ora apa-apa. Wong mikir di melarat kok seneng ilapa, kok ngenyek Gusti Allah. Wong ki sing yakin ngene lho, kowe melarat ya moh ngono. Anger wayah ana PKH BLT kok do ngaku melarat kabeh. Diarani melarat moh. Ana bantuan jaluk. Mriki nggih enten Pak Lurah. Oh, padha. Padha. Sekali-kali niku dadi menungso aja kulino kepengin diwehi walaupun dari pemerintahe dhewe. Tapi pepertahankan. Daripada ana sing tok ana sing ora, mending ora usah ana PKH, ora usah ana BLT, rabuke wong tani digampangke ngono. Angel kok. Mutus sak keplok-keplok Pak, aku ora pemain sepak bola Pak. Tapi hake wong tani nek nembe kula tuntutke niki. Pertanian gampang, pendidikan dimudahkan, ora usah mangkat jam 5 kon kemang sekolah kok mangkat jam 5.
Lagi kok terus bocah-bocah lah guru nih tak tata-tata neng di. Nah, undang-undang is dorang genah kabeh kalau mikir. Ya Allah, ya Allah. Wes bocah mangkat sekolah jam setengah pitu, mlebu jam pitu, gitu. Mangkat jam setengah kalih mulai. Guru-guru kita usul ngono ke. Sekolah kok sedino, kok bocah kita terkon putek ini pikirane. Kok tekan ngomah kongkon boe ngamuk, gitu kan? Jarene kes. Kesel, sebab kesel mikirnya tinimbang tenagane bocah cerdas itu jatah, jatah saking budi tenggawe panik karo mboke. Nggih, anggar panik karo mboke gawene cerdas, ora nang petengan bocah cerdas. Wong gawe anak nang kamar kok peteng dedet kuwatir nek diintik wong. Padangan sing dipetengi niku aurate aja diketokke, ning tetep padang ngono lho. Anak ki yo benter. Gawe ngrangkul-ngrangkul ora jarak dadi anak, wah anak ki peteng dedet ora karuan. Apa meneh adus yo ora, raup yo ora. Nah, dadi anak ki anti air. Kon salat moko adus moko nah wis muga-muga anak kula sampean kabeh katulis anak kita dadi putra-putri ingkang saleh lan salihah amin Allahumma. Mula selametane ana gedang, ayo digeget digadang-gadang generasine teng mriki niki lho. Bakal iso muncul sip orane tergantung bocah semonten niku. 25 tahun, 30 tahun mojon demak akan menjadi hebat dan tidaknya tergantung bocah niku. Bocah semonten-monten niki lho, mboten bocah niku tok. Cah semonten-monten niki. Pondoke disekolahke berarti duwe ngel. Berarti 25 30 tahun mojo demak akan lebih hebat daripada sekarang. Lho ngono. Lah nek bocah semonten dijak ngaji nyah mene wis setelan HP ya. Ora jatahe. Ngrungokno iki ya tetep ora mudeng, ambo dirasani iki ya tetep ngiyeng ngoten niku. Ana mine bocah ngono nek wis wayahe ndolor-ndolor dik. Dewi Allah Muhammad lajeng Ki Ageng Sela gadah putra namine Ki Ageng Anis Ngelawian Solo. Ki Ageng Anis gadah putra namine Ki Ageng Pemanahan. Ki Ageng Pemanahan gadah putra namine Danang Sutowi Joyo, terkenal Raden Ngabeilor ing pasar sing kaceluk Panembahan Seno Pati. Lah Danang Sutowi Joyo niki diangkat anak karo Hadiwi Joyo Karebet Joko Tingkir. Lah Joko Tingkir timpek mantu Sultan Treng madeg duwe negara Pajang. Sak durunge ana Mataram wis ana Pajang dhisik. Krana padha-padha kabeh ya murite Kanjeng Sunan Kali Jaga. Ngene Sunan Kali Jaga we digambarke topo nang pinggir kali. Nyekeli teken jenggote sampai dotukul sampai lumuten. Ngene iki kula mboten percaya blas sejarah niki kula. Delok sinetrone mawon megah kula. Sebab napa? Mboten tulodo. Islam niku tidak mengajarkan seperti itu. Sing jenenge topo niku tafakur. Tafakur prihatin. Prihatin niku wong lanang metu teko ngomah ning sawah, ning kantor nyambut gawe niki jenenge perang sabi. Mula ditembangke gundul-gundul pacul-cul gembelenga anyong-nyonggi wakul-kul gelelenga wakul gembyang sakane seani salada ar gundul-gundul pacul-cul gembelenga nyonggi-nyonggi wakul-kul gelelenga wakul gembyang sakane seani salada. Duwe ati kanggo dikir, mikir, mikir. Duwe ati kanggo dikir.
Muhammad. Alhamdulillah jebule sing do dadi raja-raja ning Jawa keturunane Kanjeng Nabi. Sing adike Nawangsih namine Nawangsasi. Nawangsasi dinikah Raden Arya Kondar. Raden Arya Kondar niki putrane Arya Briben. Arya Briben niki duwe adi sing namine Arya Tejo. Arya Tejo duwe adi jenenge Candrawati, terkenan Nyai Manila dinikah Sunan Ampel. Duwe adi maneh namine Raden Sahur tumenggung Wilotekta nukulake Sunan Kali Jaga. Kali niku aliran Jaga ngreksa. Zaman Demak niku akeh pira-pira aliran, nek ora direksa gak dijaga geger. Perang karpe ora beda kaya sakniki akeh ormas. Nak gak enek Nahdlatul Ulama, Indonesia wis perang wingi-wingi kaya Timur Tengah, mudah diadu domba. Krana ana Nahdlatul Ulama, termasuk niki satu abad niki wis nuduhake tantangan wong urip nang alam dunya, wabil khusus tanggung jawab menung, sebab apik orane dunya tergantung menungso. Apik orane menungso tergantung atine menungso. Mula panitia nggambarake ana jeruk. Niki dalil jambune neng kono, jika jambu siji lho ngene lho. Aja dikira niki angger jambu mboten, niki enten sabdane. Mbah rampung jam pira iki urung ngasaran bareng. Kulo niku pengajian rino ngenes Pak, sithik wektune. Ngaji bengi kuwatir sesuk kariban. Wis ana sing kepenak kabeh. Sing paling penak ya sangger ngaji ning masjid, ngaji ning musala, kaya ngeten iki ya sekolah-kolo nggih Bu nggih. Nggih, mangke salate aja kesusu nggih. Aja kesusu, dirukoi aja kesusu, nggo rukuh salat niku. Ora usah kesusu, wis nggawa susu dhewe-dhewe ya. Niki jer jejekno pikiranmu, jejekno atimu, rukun karo sapa wae. Ketoke sak glondong, ning nak diceki liningane akeh, nggih mboten. Nak dilining-lining niki diinjipi kok rasane manis, sak lining melu manis kabeh. Nggih mboten. Nak kecut melu kecut kabeh lho. Apik orane desa ya tergantung masyarakat. Ora kena nyagerno lurah lho ngene lho. Wong lurah dhewean tanpa dibantu sarekate tetep ora iso. Aja ngarep-ngarep duwe pemimpin apik nak rakyate dulung gelem. Apik imam wis temenanan lah kok makmum begeger karepe dhewe. Imam iso tekan dindi. Maca wadin iso tekan wal asri, maca yasin iso tekan Isra Mi'raj. Fa subhanalladzi yasri la usmata innama amruhu idza arada syai'an an yakuna lahu kun fayakun. Fa subhanalladzi asra bi 'amdihi laylan minal majlis. Malah rampung-rampung ana yasiran iso tekan Isra Mi'raj. Maca wal asri malah ra barbar inna atoina iso bar wal asri iso tekan wat watin. Maca kul ya ayyuhal kafirun wala wala pegel wala dolin. Mula kabeh urip ora kena kesusu. Jeruk. Nak jerune manis liyane melu manis. Nak liyane kecut liyane melu kecut. Bisane desa aman selamat kuncine siji tok rukun.
ora ana balak. Wis kuncine niku wong donga Allahumma Allahumma, tapi sing Allahumma iki gak rukun, ora mandi ra mandi. Rungokno. Sumangat. Mbah, artine apa to sumangat iki? Sumangat wis saking semangete ngono to terus sumangat. Tapi sumangatlah kerja. Aja wiridan ae. Bar subuh wiridan tekan beduk, bar beduk maca Quran tekan asar, bar asar terus maca dalil tekan maghrib, bar maghrib ngatamno Quran tekan isya, bar isya terus wah wiridan tekan subuh, subuh wiridan bojomu mbok pakani apa? Ngono, kumpul ya kumpul ana wektune ya. Wekat nanteng kumpulane karo jagongane ki akeh jagongane kok. Engko suwe-suwe jagong ora krasa, suwe-suwe ngrasa ngrasani sing hati-hati. Lah wong nak kulino rasan-rasan uripe nggih koyo niki. Eh, napa niki? Anggur. Nyugi anggur kaya peti lentole. Nyugi kiai sok glondho ngono kae. Iki mau turahan apa piye? Uripe nak do nganggur ngetekur anane kukur-kukur uripe bakale kejung. Wong nak wis kejungkur ngalor ngidul ora iso apa? Apa mula urip ning donya kuwi padange donya iku du. Listrik urip sampean gak duwe duit, pateni. Lho kita mboten. Padange donya niki lho rino padhang, kok gak nyekeli duit rasane peteng. Sing peteng mboten donyane, sing peteng niku akale karo atine. Nggih napa mboten? Apa maneh wong wedok? Wong wedok niku kon blonjo ngene iki ya Allah, awit esok lho mulai iso ape bedhug. Lah wong trimo tuku lombok ngenyang iso njaluk iki tambah iki, ora ngenyang nang njaluk imbah. Ngono wong wedok ya ora isin, wong lanang ya bablas. Lah mulake nek wong urip do nganggur ngetekur kukur-kukur, uripe kejungkur, akhire ketemu kelengken. Uripmu kuwi do sregep minangka ingkung, ayo jungkung manengkung, jungkunga sregep nyambut gawe, manengkung aja ninggal ngibadah. Uripmu ora bali kelengken. Ora bakal kelengkengan. Tapi jeruk yo enak, anggur yo enak, kelengkeng yo bisane enak sebab sebab duit iki nyoting ya, gelem nyoting sampeyan, gelem laku rono sebab aku gelem diundang tekan kene, asline ya sebab ana. Lah pas aku nek banter ra ngenyak lah. Tapi wah semono sound system niki lho. Iki sing paling berjasa dina niki. Kok ora ana niki? Saman mulai ngarani kula bisu padahal ngomong ning gara-gara gak ana niki. Lah ngeten niki napa nggih bid'ah. Wong Kanjeng Nabi ya ora tau nek dakwah nganggo mik apa mas zaman Kanjeng Nabi kok ngaji digelari kelasar barang ngoten niku. Ora ana. Tapi ikilah tanah jo negarane Endo ketemu agama is. Lah wong nek wis ketemu Islam kudune gelem selamat. Selamatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah sing namine Arya Briben bapakne Arya Kondan iki putrane Arya Metaun munggahe Randu Kuning, munggahe Arya Banjaran Sari, munggahe Munding Wangi sing terkenal Prabu Sili. Padahal sing Raden Fatah Al Akbar Panoto Agomo ana ing Demak Bintoro niki putra Brawijaya ibune saka nah urusan ngene ora apal, urusan jero pasar Alfamart iki lho apal kabeh nggone nung di iki lho dijujuk. Sejarah bae ora mudeng mlebu dor bengak bengok, padahal Raden Fatah ibuke niku saka Cina. Cina. Ibu Raden Fatah niki saka Cina. Bapakne saka Jawa, Ratu Binantara teng tanah Jawa. Akhire teng mriki niki lah satu titik perjalanan kula takok sampeyan.
Umpama ana Cina kok lahirin ning Demak tetep diarani Cina sebab keturunan senajan lahirin ning Demak. Enek wong Arab dilahirke ning Demak ya tetep diarani wong Arab sebab keturunan Arab. Lah saiki kula sampean asli wong Jawa nggih to, keturunan sinten? Hah? Jadi kita tak kok nak Jawa keturunan Jawa terus Jawa ini nanti Jawa Tengah. Lepas aku tak kok Jawa Tengah ini nanti mau Jawa Tengah ini ombo Boyolali ya Jawa Tengah ini betul Demak ya Jawa Tengah, Pati, Kudus, Jeporo ya Jawa Tengah, nanti Jawa Tengah ini. Lepas Jawa kok orang arti asal usule ya kudu ngerti men yakin ngono. Ana Cina lahir nang Indonesia tetep diarani Cina sebab keturunan. Enek wong Arab dilahirke nang Indonesia tetep diarani wong Arab sebab keturunan. Lah kula sampean diarani wong Jawa iki sebab keturunan suwarga. Percaya ta mboten? Lho percaya mboten? Percaya mboten? Ketekne gak pati ngandel nambi aku ya. Coba sing ngendikan ngene ndarane Habib Lutfi, sing ngendikan Mbah Said Agil, sing ngendikan ki wong jubahan udeng-udengan iku wedi, sorbane kemlewer ora nggo blangkon kaya dukun, kancane wetikus. Kula sampeyan wong Jawa niku sing yakin keturunan suwar, sebab Nabi Adam diciptake Allah ning su. Sampeyan ngakoni mboten turunane Nabi Adam. Lah nggih mpun, lah kok bingung swarga. Siti-siti kok ganjaran terus yang bu apal no ad-dunya darul amal la jaza. Ini tak cetak-cetak no Pak Lurah, tak cetak-cetak no Pak Lurah, harus ngerti jam kok aku ngerti kono, aku yang ngerti Pak Lurah lah, tak lirik api lapo lera kerasan mulai sabar sih Pak Lurah, sabar tenang sih, aku roh yang mau kelirik ngerti. Muka-muka dawa umur selamat berkah nata masyarakat amin Allahumma. Kena apa kok kula wani matur ngeten ad-dunya daru amal la jaya, donya ki nggone ngamal gak ana ganjaran. Kok donya ki ana ganjaran Bu? Ora kamot. Contoh Gusti Allah dawuh sing sapa wonge gelem hormat kematian, gelem nyolati, gelem tekan kuburan, mongko wong iku bakal kahadiahi emas gedene sak gunung layat sepisan entuk hadiah emas gede ini sak. Lah nak wong sak desa iki layat kabeh apa mau jendemak orang keberkan gunung gunungnya emas apa ada tanduran jambu orang ada jambu niki diwujud kerien niki yaman istri maha punggung di anak wedok namanya Raden Dewi Ayu sing lanang jenenge Raden Sono. Nah perti ini kita terangno ya ngundang setengah bumi biaya kok promosi. Mulake derani jambu sing hati-hati ngger besok Demak Bintoro bakal balik nukulake jambu woi siji sing ora melu mangan bakal getun ing tembe mburi. Kenapa kok jambu? Jambu niku gemantung nopo gantung? Jambu niki gemantung napa gantung? Jambu niki gemantung napa gantung? Nak gemantung niki ana wite gemantung. Tapi nak gantung ngendhat. Halo, ana mati gantung, nggih mboten? Wong kula niku nate ngaji teng Bojonegoro diwaduli kok ana wong putus asa niku ndelalah HP ngendhat iku ngumet nang alas. Wes siap-siap bismillahirrahmanirrahim niat mati kula Gusti ati urip yo perkara apa ngandani anak ora digugu bojo sak karepe dhewe dhuwit ora pati ana pegel uripe terus ngendhat lah ngendhate nang alas men ora konangan lah kok ndelalah ki mencuwolot ki malah ora ndandian kedawan kalar ya awake tok sengkleh malah ngentekno dhuwit nambakno lah muga-muga kula sampean kabeh tesih dipun paringi sehat wal afiat amin Allahumma. Kenapa kok kula wani ngendika ngeten sebab ad-dunya darul amal la jaza wal akhirah darul jaza
la amal. Dunia panggonane ngamal ora ana ganjaran, nah akhirat panggonane ganjaran ora ana amal. Mula dari Kanjeng Nabi al mautu tuhfatul mukmin, wong mati kedua mukmin iki marani jajan. Dadi kula sampean tenang bae. Kita gitu, mau tetap wabeh niki untuk undangan Beijing nggih, untuk undangan teng alam barzah. Pak Lurah ngeten nggih untuk undangan. Jamaah semangat nggih untuk undangan. Ibu-ibu sing nang sorwit gedang napa sing nyuting barang ngeten iki asline nggih wis untuk undangan asline teko alam barzah niku, cuman tekane kapan dereng ngertos gaweane. Beijing teng mriku apik, Bu. Koyok nang kene 17-an ngoten niku lho nggih ana lomba-lomba. Beijing teng mriku nggih ana lomba-lomba ngewot barang. Sing ora gelem jorokno, ana sing kuwendel nggo bolane akeh, ana sing digendong karo malaikat. Dadi benjing nang kono iki ana lomba-lomba, ana lomba nguwot barang. Ana lomba tarik tambang, dodot-dodotan karo ngamali dewi-dewi. Ya apik, malah nang udo-udo kabeh nang kono ku besok. Bapak ora nang adol pakaian. Sebab nggih nyuwun sewu, nang swarga kok ana adol pakaian, berarti ana nang adol WC. Nang swarga kok ana WC, berarti ana sing ngedekno seleb. Berarti nek ana sing ngedengo seleb berarti nang swarga ana wong tandur. Wong swarga iki panggonane nikmat. Lah nikmat iki besok jikuo, nikmate donya ayo disyukuri. Nek pengen temu nikmate akhirat ayo dong ibadah digambarake banyu warnane ireng, digambarake banyu warnane putih, digambarake banyu warnane abang, warnane kuning, warnane ijo. Wong urip ki mung iso do ngwarnai warnane urip nang alam dunya iki sebab isine beda be. Ning aja beda-beda ke ireng ngadeg. Ngadeg. Putih sujud. Kuning ruko, abang tahiyat, ijo salam. Napa namine Bu? Salat. Kenapa kok ngadeg digambarke werna ireng? Sebab ireng niku teguh. Wong nak wis siap takbiratul ihram madhep ning Allah, teguh pikire, teguh atine madhep ning Allah, aja mikir bab donya, belajar nyalehke. Tapi napa leres nggih, Bah? Menawi tiyang salat khusuk niku mboten eling napa-napa. Wong salat ora eling apa-apa, jenenge klenger. Wong salat ya mesti eling apa-apa. Lah imame rukuk ya melu rukuk. Lah sing jenenge teguh niki manggone nang ati. Mula nak sampean dotore kok ilahi anta maksudi warido kamatlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka, ngerti wusule, ngerti murakabae, baik taman teng mriku nggih ngerti tawajuhe. Sampean nggih ngerti kholwatane sebab balik nang kalbune sampean, nang ati sampean. Atine apik sak awak niki melu apik. Putih niki sujud, mula wong ahli sujud besok bakal adem kaya kesiram banyu lamun wis manggon ning alam kubur. Ruko niku angin, kenapa kangge gambarane kuning? Sebab kuning sampurnane donya. Donya iki ora bakal ana nek ora ana obahe wit-witan. Nggih napa mboten? Kula takok sama nate weruh angin. Nate weruh angin? Nggih, ora ana bumi nek ora ana banyu. Ora ana banyu nek ora ana angin. Ora ana angin nek ora ana gen. Sehebat apapun bumi tetap kalah karo banyu. Saatos-atose bumi kesiram banyu iso dadi empuk, nggih mboten? Saatos-atose banyu kalah karo angin. Ombak mubuat mabit kaya ngonten sebab keterak angin, bahkan ana wong jagongan iso mubuat mabit sebab keterak angin. Angin bacin. Jagongan ape-ape terus keterak angin bacin. Sing entuk sapa ki mu kurang ajar sapa iso bubar karepe dhewe. Nggih napa mboten? Sing ati-ati. Angin cok ngorat-ngarit. Sehebat apapun angin kalah karo gen. Gen. Geni, geni niku ijo, ireng, kuning, putih apa abang? Abang niku artine u urip. Kenapa kok abang artine urip? Angger sing urip duwe get. Aja mbok kira debuk niki gak duwe geteh lho. Ning geteh ora abang. Menungso duwe, kewan ya duwe.
Lah kula sampean ya duwe, kula nak wong mati wis ora duwe get. Getehmu ayo dong geget nak kula sampean iku dadi titahe Allah sing diwujudke menungso, duwe akal iso kanggo mikir, duwe ati kanggo mikir, mula tenggene jamaah sumangat dipun percaya kalih panjenipun Al Habib Husain Al Yahya saking Banyuwangi minangka nggelar sholawat kubro ingkang dipun langgengaken para nalindra ing tanah Jawa ingkang wektu sawu dipeto Syekh Junaid Al-Baghdadi Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kanggo nyawapi barokah teng masyarakate sing iso melu monggo sing ora iso nggih mboten napa-napa krana urusan ngibadah urusan donga niku gak kena dipeksa. Cuman teng mriki dawuh Kanjeng Nabi sapa sing gelem nglanggengake maca selawat kubra di tempat itulah Allah akan menciptakan malaikat 70 ribu malaikat. Setiap 70 ribu malaikat akan mempunyai kepala jumlahnya 80 ribu malaikat. Nak cara matematika 70 ribu kali 80 ribu niki sudah menanamkan pakai dasar 5,6 miliar malaikat niku ndongake teng desa niku. Setiap 600 ribu malaikat niki ditugaske Allah membentengi desa ora keterak balak. Lah sak niki kula kalih sampean kabeh ana udan sithik ya banjir nggih mboten. Ana angin sithik ya ribut, ana apa wae malah niki wau ana berita jarene tahun 2024 akan datangnya kiamat, 2024 akan hancur dunia, ora usah dindel. Kabeh sing ngerti mung Gusti Allah tetap yakin nak mojo demak dadi desa sing subur makmur gemahri pahloji nawe toto tentrem raharjo masyarakate ojo ninggal keselamatan selamatane mulo dikumandang kelir ilir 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 tandure mosu sore mumpung rembulan mumpung jembatanane salu ala Nabi Muhammad. Engkang terakhir intine kula matur awal ngantos akhir teng daerah sampan mriki ora adoh kalih Sunan Bonang. Sebab Dewi Nawangsasi dinikah kali Raden Arya Kondar niki wau gadah anak wedok siji namine Dewi Iroh. Dewi Iroh niki digarwa karo Sunan Bonang termasuk tukule daerah mriki. Mula momongane Sunan Kali Jaga sebab Kali Jaga murite Sunan Bonang asli nak cara trah ya tiba ponakane dhewe sebab para wali ku saubet niki keluarga mulake kabeh dijak kerukunane dijak keberkahane permasalahan dunia berbeda pendapat itu perintah ning aja do mbedak-bedake pendapatan pendapatane wong tani ora padha karo pegawe negeri nggih napa mboten termasuk kaya kula sampean kabeh pendapatane wong desa ora padha karo wong kutha ning rame makmure kutha sebab kesuburane sangka desa mulake kula sampean ayo balikke akale kanggo mikir duwe ati kanggo pikir obah pola tugase ibadah wong nak pengen selamat dunya ila yaumil kiamah didik anak-anake kita
Nak sampean ahli ibadah, ahli sholat, kok anak sampean mengkenggo ahli sholat, senajan sampean mati, tetap sampean niki asline ijeh urip, sebab ibadah sampean ditutuki anak sampean. Mulake intine wong urip, dawuh Al-Qur'an, menungso niku diperintah ngibadah, kaya dene gambarane segono, ayo eling nak kula sampean didulurno kono, didulurno kene, golong kono, golong kene, nyawiji dadi siji, dadi tumpeng, ayo do ngetom pikire, ngepeng ibadahe, mentukul pola pendem, telo niku uwae uripe ning jero lemah aja dianggep kuburan kae nggone wong mati. Kuburan niku nggone wong wong urip. Nggih, kuburan nggone wong wong urip. Uripe ning kuburan ana ketentramane, mula ning Jawa iki nanggar ana patok siji diarani teng tenger. Nek nak wis ana patok loro lagi do tenger. Ampun. Anggere jeng urip ya wis mau buat mabit sembarang apa wae ya karep diduwehi sebab tukule kaya jajan, Pak. Jajan pasar kabeh wernane ana sing dibutuhke ya ana, ape golek apa ya ana, sing penting ana sing digawe muleh, ora balik meneh, balik dalile neh padange donya iso nggawa dhuwit, iso nggawa jajan pasar sebab duwe. Berarti nak butuh dhuwit kudu sregep nyambut. Aja kakan utang nang bank niku nek iso bangkit alhamdulillah, nek bangkite ora ana dadine bangkrut. Lah men ora bangkrut tumpeng nang kene ana selametan, ana mikriting aku gak iso nerangno. Ana acar campulane wong urip ya ana tumatane bisane enak, asale ketemu ora enak, tambahine ora enak, tambah ketemune ora enak ning iso dadi enak. Napa Bu? Sambel. Lombok iku asline ora enak. Kok umpama lombok iki enak, sampean pengajian sangu lombok karo mbok kletusi ngene. Uyah jane iki mboten enak, kok enak sampean lunga-lunga sangu uyah. Nyatane mboten ta? Nyatane ning cuwek iki barang ora enak, tambah ya ora enak, tambahne ora enak, tambahne ora enak. Lah kok diulek iso dadi enak niki alasane napa? Rukun. Mula cuwek iki wedok uleg-uleg iki. Paham, Ibu berarti kulinanya kelulek-gulek. Wes moga-moga Allah maringi ridho, maringi barokah. Ayo sak jerone dadi wong wedok, didik anake sing bapak, ayo do didik garwane dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, amanah dzuriyah putra-putri ingkang saleh lan salehah, kajembaran rizki sang ibadah, mugi desa Mojo daerah Gendok, mugi-mugi Allah maringi ridho, Allah nukulake pira-pira keberkahan rahmatipun dicurahke nang desa sampeyan dadi desa sing pur makmur kemahripah lo jinawe toto tentrem raharjo masyarakate koyok sabdoni Sunan Kalijogo bimbing limo aja lali urusan limo siji alam roh pindah alam kandungan sakniki kulo sampean dengan alam donya kongko alam donya bakal pindah alam kubur bakal dugi alam akhirat. Limo alam roh, alam kandungan, alam donya, alam kubur, alam akhirat. Ayo digegem nak menungso niki tugas ing ibadah sebab jentik yo nduwe tugas dhewe, manis dhewe, pinunggul dhewe, penutuh dhewe, ibu jari yo dhewe, senajan dhewe tunggal sak bonggol. Mulake tunggal sak bonggol aja sampe kena sikut, urip ora samang sikut-sikutan sebab kesikut tanggane tukaran, kesikut dulure neng nengan. Sing penting ayo kebaki masjid e wis arep sasi Ramadan, kula bakal ketamunan keluarga sing luar biasa, sing bapakne jenenge Ramadan, sing wedok jenenge At-Taraweh. Nggih, Taraweh niku sing wedok. Duwe anak lanang jenenge Muhammad Sahur. Nggih, iki Sahur. Nggih, duwe adi jenenge Iftar. Muga-muga keluarga sesasi arep mertamu tenggene kula sampeyan, muga kerasan. Amin Allahumma. Sebab sak tukule niku mangke kondur usul karo bose. Bose Ramadan niku Gusti Allah. Nah sampean do poso Ramadan, sampean do ngrumati mboke sampean tamu sampean traweh wau, insyaallah Allah bakal maringi berkah. Desa sampean mangke ana apa wae tetep Indonesia diparingi aman, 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 masyarakat rezekine gampang. Amin Allahumma. Maulaya shalli wa sallim على حبيبك خير إمي هو الحبيب الذي كل هول من الأهوال موت يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
Waghfir lana ma madha Rabbi Muhammadun Sayyidul Qawlaini wa Saqalaini Niwal Fariqaini min Hurbin wa min Ajami Nabiunal Amiruna Hifala Ahadu Abar Rafi Qawlilam Minhu walana amin. Teman-teman sudah sami hadir, intinya awal akhir, sesibuk apapun kulo sampean ojo wani-wani ninggal ke sholat dengan sengaja. Ayo jamaah dititoto mendisone tetep dadi disa sing barokah. Amin Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alfu alfi sholatin wa alfu alfi salamin alaika ya sayyidal anbiya wal mursalin. Alfu alfi sholatin wa alfu alfi salamin عليك يا سيدنا أحمد ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدنا محمد ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدي يا رسول الله. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولجميع المسلمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سير الفاتحة. Teman-teman sedaya sami hadir mengkaten kasekat kula aturaken kirang langkung anggen kula matur menawi wonten atur ingkang kirang resep kemanah nyuwun samudra pangaksama kirang langkung billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alfu alfi salatin wa alfu alfi alaika ya sayyidal mursalin. Alfu alfi سلام عليك يا سيد النبيين. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا سيد الصادقين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الراكعين. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا سيد القائدين. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا سيد الساجدين. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا سيد الذاكرين. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا سيد المكبرين. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا سيد الطائرين. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا سيد الظاهرين. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا سيد الشاهدين. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا سيد الأولين. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا سيد الآخرين. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا سيدي يا رسول الله. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا سيدي يا نبي الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد عبد رحمه الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا رحمه الله. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا من شرفه الله. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا من أذره الله. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا من اختاره الله. ألف ألف صلاة ألف ألف سلام عليك يا من صوره الله. ألف ألف صلاة ألف ألف
السلام عليك يا من عبد الله ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خير خلق الله ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خاتم رسل الله ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سلطان الأنبياء ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا برهان الأصفياء ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مصطفى ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مجتبى ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مجتبى ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا غزاكي ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مكي ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مدني ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا عربي ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا قرشي ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا هاشمي ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أبا ضحي ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا زمزمي ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا تهامي ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أمي ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد ولد آدم ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدنا أحمد ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدنا محمد ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا طه ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا ياسين ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا مدثر ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب الكوثر ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا شفيع يوم المحشر ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب التاج ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب المعراج ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الأولين والآخرين ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد المحسنين ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الكونين والثقلين ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب النعلين ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب العالم ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد يا رسول الله إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة ما شاء الله والعافية والاستقامة sedaya sesepuh bini sepuh macam demak wala khusus-khususan simbah singa simbah mujuman Abdul Habib
Raden Kuning Kusumo Al-Fatihah. Iya kan, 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 iya k